Oke. Kita lihat kali ini para penonton. Mundur. Oh. Nggih.
urut kamera ini kemauan buat nopo-nopo. Saya ngarep ngadep sih, beri balik. Malah orang ketok. Perlu niki ben lungguh kabeh ben ketok sing kono-kono iki ben ketok. Ora ketok wong kene mbok kira ora iso ndelok. Kabehmu. Maksud iki ngene lho nggih. Dadi nek apa ki lenggah sedaya kan ketok sing ditonton ki ya dhewe iki. Ya kok ditonton kok gendeng ya apa. Ya Mas, iki angel aku ki ora seneng. Ngene lho. Kowe ki binatang tamu sing kene. Binatang jokmu monster apa? Ya bintang tamu kowe ki ngene. Kowe ki dadi conto lan tatanan masyarakat. Kowe ki tatanan lan tatanan desa kecamatan Ngadirojo. Aku ora tau urip ora tau kok ana urip ora ngendi. Sik, sopo kowe iki? Kowe Ngadirojo dasmu iki ngendi? Basa cengomu. Ana di apa? Gedung Panji, Gedung Panji masyarakat desa Brahu barang kok. Brahu. Brahumu kuwi. Ya wes iki penting iki berarti adewe ning ngisor. Ben padha lelenggan karo masyarakat mriki. Leres-leres. Oke. Ben, ya. Monggo ta, siapi dimule. Lekasin kabeh lho. Ya ora ngono guyune iki wis dadi rezekine dhewe. Oh rezeki. Aku ngene golek dhuwit mangan. Masate dhuwit iki enak ati lho. Apa? Iki doa, doa. Usaha. Iki iman takwa. Dadi wong kene iki ora kok mikir dhuwit tapi doa, usaha, iman lan takwa. Kaping lho lambene iki kok iso nyangka. Apik dinyangka kok. Apik ditanggap apik ngomongne tapi apik. Ayo, lanjut Mas David. Thank you.
ora mikir ngene iki. Kang mangkir. Kang mangkir. Aku iki ora mikir duit, Pak. Lah kok ikhlas kok tak teko. Ora iso. Pak Jarwo ben ning apa kene ndhuwur sik. Kene-kene duwite kene. Kabeh kene. Ora iso, ora oleh. Pak Jarwo. Niki kersane kiprah riyen jenengan to mriki? Oh, entah. Ora suwen tek adikmu lho engko. Tuh. Kuwi ora tangan sodok. Tek. Wong seniman ning ngajarane apik mbok ya. Aduh, Pak Drau, pikir kok surang beres. Lah, tak jadi deh. Hei, Pak Drau ini meripati gitan. Nah, pun, niki jenengan mriki riyen mengke kula tagih. Nah, nggih. Pak Drau mboten krungu saiki. Cipe, ayo, de. Hei, kowe aja guru mikir jek, wong lanange kudu sira. Dadi wong lanang kudu tanggung jawab. Kowe kerja entuk duit, lek ora kerja entuk mugo rapat. Polah dhisik. Dhisik. Lagi oleh duit. Oke. Okay. Ya, ta. Nyapa gumun iki. Oh iso ngono. Seto. Kuwi pesek apa kuwi? Galang yo galang to. Keringet ambune solar. Iki aku ngiris sono, Dik. Mana ada keringet ambune solar.
Ora percaya. Ora gung. Ora aku ora percaya karo kowe. Lho enggak ambune walang sami kaya ngene kok. Sama Dik. Wah, ora. Ora gur walang sami net apa? Iya, pripun? Oh, dhewe ora tau. Jogi, mbak mugo. Memet iki tetep gak gak. Alar, tenalar. Gitulah resik ya. Gitulah resik alar malah. Kowe iki ditanggap wong kene ngapa kok nang. Iya, bener iki sing ngene iki wong kene mek. Sumpah aku. Iki ya tetep nang. Kowe iki apa nang ya kok? Wis tak hop hop tuk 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 tuk. Kowe iki nang wis tuk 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 tuk. Kowe hop. Oh, kamu kok dimah? Eh, kowe nangis iki nyapa? Ora ngidhal dhewe. Lha kok nangis dhewe nangis iki? Iki. Kowe nyapa? Kowe nyapa iki? Kowe iki nyapa kok utuh kowe? Aku luwe. Iki. Sing luwe ora kowe tok. Kowe tak yo kutuk-kutuk. Oh gak ae ngono dik. Iki ra teko sumangger tenan. Kowe padhemu iki. Buktikan. Wah, aku. Heeh. Aku lo ngene-ngene tebar persona iki umum. No problem. No problem. Jajal kowe. Terus tebar persona. Aku iki. Oke. Oke. Mung rai kaya kopo atau bahasa Inggris ha. Oke. Iya nek. Kantongi dhewe. Siapa? Mateni bayi. Kowe-kowe kulon. Cuk kulon. Poge terkenal mateni bayi. Nggek. Kowe-kowe yo kulon. Poge mateni bayi. Nggek. Etan. Etan mateni bayi. Nggek. Lha kok bayi kabeh juga pateni. Ora lali karo gerang. Males. Nggek. Iki kok wis. Iki dapat tadi. Langkeng. Wah, ambine mulai nggek aku gelem tenan. Ambil mono, yes. Kang Doli yang gue perganongan terus Kang Doli. Hey. Oh, wajah efek deh, ini deh wajah. Oh, satu sih, satu. Doli tutup tak? Doli, kita tidak itu kan ya? Wes, sudah tidak. Hey, satu apa? Selikur rete. Iya. Kang Doli tutup. Enak saiki mbuyangan nganjuk. Iya ya kok gampang wayah trek lho. Jalan mulu pirang-pirang. Aman-aman. Iki lha apa terakhir? Nganjuk mbuyangan. Manat ya wis teper pusuna. Yo. Dicinggah oleh tantangan sing Pak Darwo. Napa? Iki rak hari kemerdekaan Republik Indonesia, ya to. Lah mbiyen ge anane kemerdekaan kuwi rak berjuang dhisik. Para pahlawan iki berjuang njenjen memperjuangkan kemerdekaannya. Iki nggih disawer nyeketan. Iki ya kudu berjuang. Gawe apa ki cara ora anggur nampa anggur napa niku. Aku enggak suka ngono. Hei, raimu kok gila iki. Gila iki. Dadi iki enek carane dhewe-dhewe. Iki ya papat. Yo, iya toh. Pengen contoh. Contoh. Sing krungu nggur aku tak aku nggih. Yo, oke. Wis yo kelanya. Iya, nek. Atraksi yo.
Duit iki kok bocek kok. Kok jane loro kok bocek opo kabeh. Atraksi sik lagi duit. Lah iya to, atraksi dhisik. Ngguru kene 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 kene. Atraksine dhewe-dhewe.